Mungkin kurikulumnya, gurunya, gedungnya, apa, medianya. Kalau mungkin soal apa pemerintahan ya harus dilihat bagaimana undang-undangnya, bagaimana perangkatnya, bagaimana kelengkapannya. Mulai soal uang perbankan juga harus dilihat bagaimana soal ilmu moneter, soal ini macam-macam. Itu harus dilengkapi. Itu jenenge tadbir. Tapi tadbir ini jangan kamu pakai alat untuk tabrakan karo Gusti Allah gitu. Manane gitu. Supaya kowe gak payah ketika nanti ada geseh dengan apa yang dikehendaki Allah. Bukan geseh saja nih. Geseh itu adalah salah satu bentuk informasi baru yang diberikan kepada Allah. Maka yang namanya ilmu terus berkembang, apalagi ilmu sosial. Karena ilmu sosial terus berkembang, ya kita jangan terjebak dengan teori-teori. Soalnya teori itu adalah empiris. Empiris itu percobaan dari masa lalu. Nah, masa lalu itu wis keliwat. Sementara hidup yang akan kita hadapi yang akan datang. Maka kita harus punya intuisi. Intuisi itu apa? Intuisi itu daya tangkap informasi dari Allah yang masih gaib. Apa bisa? Bisa. Kalau radio sampean batune gak bosok. Tapi lek batune bosok, ya karo informasi kok Gusti Allah. Mulane binatang-binatang yang suci gak pernah dosa di atas gunung itu ketika akan mbledos gunung itu dia dapat siaran dari Allah, pengumuman melalui radionya Allah. Nah, lalu dia turun gunung. Lah menungso karena atine peteng, kupinge ati budek, dikei sinyal karo Allah iki gak iso nangkep. Mergo apa? Atine banget kotore. Kira-kira jane batune ya ora bosok jane, cuma apa cupe sing dienggo nganu kabel sing parek ning batu kuwi nayeng. Jane atine ya jek waras wong jek duwe iman, sik percaya nek Gusti Allah. Cuma percayane karo Gusti Allah iku sering ketutup dosa, sering ketutup ini, sering ketutup kesombongan, sering ketutup itu. Banyak hal yang kita nggak sadar itu. Maka kita lalu tertutup dari informasi Allah, informasi Allah. Maka Rasulullah pernah memberitahu kepada salah seorang sahabat, bahkan beberapa sahabat diberitahu oleh Rasulullah, seandainya iblis dan syahwat itu tidak mengerumuni hatimu, maka hatimu itu bisa membaca kegaiban-kegaiban di sisi Allah, bisa mendengar panggilan-panggilan gaib dari Allah. Tapi karena memang kita itu terkepung oleh itu semua, terkepung oleh, ya maaf, kotoran-kotoran nafsu, kotoran syahwat, kotoran kepentingan, kotoran kesombongan kita merasa bisa ngatur hidup ini, lalu sudah buntu, sudah penuh, hati kita sudah penuh oleh kesombongan itu, sehingga ketika ada informasi yang sebenarnya baru itu kita nggak bisa nerima. Ya, akhirnya sikapnya terus arogan, tidak saran ora nompo. Sikap tawasau bil haq wa tawasau bis sabri nggak enek. Saling memberitahu, menyuarakan kebenaran, saling menyuarakan kesabaran. Sing onoe gontok lek ora dituruti ngamuk, merasa benar sendiri, merasa pinter sendiri, bahkan kadang-kadang merasa suci sendiri sampai disenggol wong najis. Kan ada yang begitu. Kowe apa anake wong abangan aja mlebu langgar. Ndak najis langgare. Ya terus sing jenenge rahmatan lil alamin itu di mana? Wong lagi iso wiridan 3 dina ngono wis itu rumangsane swarga dhewe. Liyane neraka kabeh. Kayak kemlelet banget to. Wong swarga gak melok duwe kok. Ndek sing mutusi. Swarga kayak Gusti Allah, sing mutusi Gusti Allah. Ini. Kalau kita teruskan soal ayat kursi tadi, kalau Allah sudah la ta'khudhuhu sinatun wala naum, Allah itu tidak pernah ditimpa oleh kantuk dan tidur. Lalu diingatkan dalam ayat kursi itu, lahu ma fis samawati wal ard. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Lahu, milik dialah. Ma segala sesuatu fis samawati di langit-langit. Ora langit sitok tok, fis samawati, banyak langit. Wama, dan segala sesuatu, fil ardi, yang di bumi ini. Kabeh kaya Gusti Allah. Ku sing duwe kono, sing ngelola kono, sing ngerti kono. Ya maaf. Tadi saya merekam sedikit perbincangan antara Pak Wakil Wali Kota sama Pak Hari tentang mengapa antara Mayangkara dengan Patria itu kok nggak sama gitu. Pancen gak melok duwe ya karo. Tapi Pak Hari bisa menjawab karena yang duwe. Karena memang Mayangkara itu untuk pasar 30 tahun ke atas, tapi Patria untuk 30 tahun ke bawah. Sing duwe ngerti. Tapi sing gak duwe dianggap bersaing. Antara Mayangkara karo Patria, saingan, kalah Patria. Nung padha-padha kae kok kalah piye to? Nek kalah lah rugi, bayar pajak ya akeh kok kalah. Enggak. Bumi langit iki kabeh kayak Gusti Allah. Enek wong elek, enek wong apik kayak Gusti Allah. Enek wong ayu, enek wong ganteng kayak Gusti Allah. Enek wong pinter, enek wong bodoh kayak Gusti Allah. Ini lukisan ciptaan Allah. Dan bahkan pemilik, pengelola, satu-satunya pemilik saham kehidupan hanyalah Allah. Nah, kalau itu dipahami, sampean sing duduk Gusti Allah ya aja melok-melok ngakoni to. Kok terus kowe lek gak manut aku mlebu neraka kowe. Lho, iki sing duwe neraka sapa? Bagek dadi kiai rekaman dulu neraka-neraka wong. Anggep kiai dhewe apa? Jangan begitu. Kita ini sama-sama berproses untuk menuju kepada satu titik tauhid, kesempurnaan Allah. Jadi ojo kok teraan ruji karo ruji sijine iku ojo saling memutuskan. Rujine sepeda niku. Tengah kan wonten AC, pinggir pelek. Terus enten ruji niku sing menghubungkan as dengan pelek niku. Lah niki lek ruji karo ruji tabrakan, pedot-pedotan, oh rusak kabeh. Gak seimbang. Piye ya padha kencenge ngono lho, tapi aja sampai saling mematahkan. Wis tak, kowe dadi apa? Sing tenanan, dadi kiai sing tenanan. Tapi aja ngrasa kowe sing paling cedhek karo Gusti Allah, aja. Aja ngono. Kabeh iki duwe channel, saluran yang pusat titik kehidupan, yaitu as itu sendiri, yaitu Allah yang punya sifat wahdaniyah, yang Maha Esa itu. Maha Esa as. Maha Esa as titik, bahasanya nuqtatu dairah, titik lingkaran. Nah, itu kalau kita sadar gitu ya nggak perlu toh. Ya maaf, kadang-kadang Islam karo Kristen saling membenci, lah apa gunanya? Wong soal keyakinan kok saling membenci. Sing beda lah keyakinane to, lek wonge kan padha to. Kan? Iya gak? Kula nate kok ngaji ngeten iki terus dilokne, wah, Pak Imron niku ora duwe prinsip. Ya ayo gelah-gelah, ora duwe fanatisme agama. Lah Pak, kita agama itu harus difanatiki. Dan apa artinya fanatisme agama lek sing terjadi kerusakan? Wong jelas-jelas agama ae ngarani enek perintah la tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Jangan sekali-kali berbuat kerusakan di bumi setelah bumi itu dibangun baik-baik oleh Allah serba serasi. Dan nek seje pendapatnya ada kan dialog toh, tawar menawar. Ngene lho, Mas, kowe Kristen nak nyembah Gusti Allah toh? Iya. Lah kowe Islam ya nyembah Gusti Allah. Lek caraku nyembah ngene iki. Kurikulum sing tanut kurikulum Muhammad. Dene sampean nganggo kurikulum Nabi Isa, ya kono, itu hak sampean. Lek sampean ngarani Isa kuwi duduk nabi tapi pangeran, ya kono, itu hak sampean, wong pancen ngertine sampean ngono kuwi. Tapi lah aku enggak, aku ya tetep seneng karo Nabi Isa. Nek Nabi Isa Natalan ya tak peringati, tapi tak tahlili karo tak wacana Fatihah. Beri hak saya untuk menghormati Isa sebagai nabi, bukan Isa sebagai Tuhan. Jadi lek cara kula, wong Islam melok Natalan enggak masalah. Di cara kula lho nggih. Biyen lek kadung disiarno anak telepon ya tak jawabe. Tak jawabe. Itu sing nampa kan penyiar ben bingung dhisik penyiar sing golek aku. Niki napa to dari seluruh ini apa anggite lek kowe wis fanatik, mbok takbir, mbok atur dakwah ku harus ada proteksi. Wong Islam ojo bergaul karo wong Kristen. Apa lek mbok atur ngono ki terus anggitmu terus wong Islam ora kebrojol iso musyrik ngono? Iso. Orang nyembah orang saja jadi musyrik kok. Saman ngombe obat niku lek lali bahwa yang menyembuhkan Allah, saman ngombe obat musyrik kok. Lah arep soal musyrik-musyrikan wani. Musyrik-musyrik wong. Ora usah ngenteni ziarah kubur musyrik. Ngombe obat iku musyrik. Moro ning dokter kok lali karo Gusti Allah, lek sing nyembuhno iku Allah. Moro ning dokter mek perintahe Allah kon ikhtiar. Lek lali ngono, iku ya musyrik, dianggap sing iso nyembuhno dokter. Tanya ngoten. Padahal aja kejem-kejem to, didik-didik musyrik, didik musyrik. Iku senjata pamungkas aja mbok tokno. Eman-eman itu senjata pamungkas malah ditokne. Ditokne ki ning kamar karo bojone ngono lho. Senjata pamungkas dieber-eber ning ratan. Malah akeh sing musuhi sampean mengke. Jadi kita jangan merasa bahwa setelah ditadbir, diatur, sedemikian pasti jadi oga. Semua itu ada kehendak Allah. Wong Rasulullah saja dakwah sekian tahun wis diatur dengan cara sedemikian bijaksananya sampai Rasulullah sudah berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, beritahu umat saya karena mereka tidak tahu. Ya wis donga, Kanjeng Nabi wis akhlake apik, lek dakwah ya wis nyontoni. Begitu aja ijek nek wong munafik kok. Kok sampean punya ambisi ingin mengislamkan seluruh dunia? Lah lah lah. Enggak bisa. Itu namanya nerak sunatullah. Ya, lek kabeh wis Islam lah kok terus kedakwahi sapa jajal? Lek kabeh wis apik sing arep mbok dakwahi sapa? Sing arep mbok jak sapa? Kabeh wis melok. Ya jenenge kowe gak sadar lahu ma fis samawati wa ma itu serah kono sing gawe. Bukan berarti lek kono sing gawe terus sampean meneng ae. Lek sampean meneng ae lah berarti gak budal, purek neh sampean. Wong dikandani aja pure kok. Sing duwe kono, sing ngatur kono, sing ngelola kono, tapi sampean itu masuk dalam pengelolaan yang sudah ada job yang harus sampean selesaikan. Aja pure. Gitu. Jadi kita di satu kesatuan, podo-podo makhluk ke Allah. Aja gampang bengkerean. Gitu. Kalau toh terpaksa harus bengkerean, ya, terpaksa harus bengkerean, ya usahakanlah kerusakan itu seminimal mungkin. Lek kepeksa sampean kuwi pancen kudu mateni pitik, itu jenenge kepeksa. Ya lakukanlah mateni pitik itu dengan cara yang benar dan halal. Sebutan asmane Allah. Jadi aku mbeleh pitik iki bismillah atas nama Allah. Ora kok aku arep mateni pitik atas nama Allah. Apa maksudnya atas nama Allah itu? Karena memang pitik ini sesuatu yang disediakan menjadi rezeki manusia. Aku menungso diberi wewenang untuk boleh makan pitik, jenenge halal. Tapi sakjane kok terus pitik kuwi ilang eksistensine enggak. Mergo hakikate nek kowe mung dadi pitik, pol-pol nek mati dadi batang ning sampah. Tapi lek kowe gelem dibeleh menungso bareng karo asmane Allah tek pitik. Ngono. Maka kamu naik derajat. Cekermu kuwi lho tek. Nalika kowe urung dikeki bismillah karo menungso, cekermu ki munggah meja dibengkalang wong. Tapi bangsa kowe wis manut, gelem tunduk katik dibarengi bismillahirrahmanirrahim, terus dimasak mateng, cekermu ki iso munggah meja. Dan gak enek wong nyeneni. Ora trimo munggah meja, cekermu iso obok-obok sing bleh kowe. Lho nggih.